iki cerita tinggalane jaman kuno. Nalikane wong Jawa dijajah Londo, ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambeoso. Lurah Gedangan sing dadi Londo blangkonan, ngantek Londo tindake sawenang-wenang, narik pajak bae Sarip digepuki. Sarip gak trimo Lurah Gedangan dipateni, etan-etan kali jagoane paiti kusir dokar buruwe Abah Haji. Kulon-kulon kali Sarip jagoan sakti, mungso bebuyutan paiti disuduk gladi. Yen Sarip gawehane pancen maling, neng asile diwenehke pakir miskin. Aja ditiru iki sandiwara kuno, ceritane ludra ya Sarip Tambeoso. Ya sebenda paling ngaturakan beliau jeng rawo dibateng poro tamu yang kakak teman rawo. Mobil khusus keluarga Agung Arema saking Kelatan Bekasi, Pondok Gede, Jakarta. Sinambing rantau repon poro kacang Adang Sorowati. Monggo legahkan timar dumar dikaneng penggalih sinambing rabi darat Pacitan. Iki cerita tinggalane jaman kene wong Jawa dijajah Londo, ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambeoso. Lurah Gedangan sing dadi Londo blangkonan, ngantek Londo tindake sawenang-wenang, narik pajak bae Sarip digepuki. Sarip gak trimo Lurah Gedangan dipateni, etan-etan kali jagoane paiti kusir dokar buruwe Abah Haji. Kulon-kulon kali Sarip jagoan sakti, mungso bebuyutan paiti disuduk gladi. Yen Sarip gawehane pancen maling, neng asile diweneh ke pakir miskin. Aja ditiru iki sandiwara kuno, ceritane ludruk ya Sarip